Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo leku adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki. Aku wis tau rono terus. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong Karang Pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute. Wis terus terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi ning papan kene.